Oke, sedulur-sedulur, iki akhirnya lagi goreng mau mateng. Kayak geret kayak bumbu. Sering kayak bumbu sama apa kowe? Tinggal kayak tak kulit kowe. Wah. Halo, sedulur-sedulur kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Kembali lagi ke channel saya Tova Vino. Kepiye kabar sedulur-sedulur? Yo, muga edo tipani kesehatan, rizki melimpah, barokah, sehat, ayam tentrem. Amin ya rabbal alamin. Nang vlog wengi iki aku lagi karo Almira, karo Nduk Lala, kae Nduk Lala. Lagi ngesai wajan. Jadi ceritanya iki mau ki desaku. Tempat tinggalku iki barudan lho. Seko ngarepe magrib Pak Tamir. Heeh. Udan ki awane rada adem ketoke patute nek wedangan nyamleng Pak Tamir. Heeh. Kayak iki dadine sadurunge aku ngajak jenengan-jenengan kabeh wedangan, aku arek ngajak jenengan-jenengan ya kuwi nggawe klethek-klethek, goreng klethek-klethek. Berhubung iki ki ana akeng sedikit ini tak akeng ya mau tak duduk nih ini dok akengnya woi gini meja ini akeng oke tadi nih aku arek ngajak jenengan-jenengan kabel aku goreng akeng kayak gue tinggal koncong teh banyu oh banyu ya wes aku tak datang ke geni ini geni bar gue bekas godok wedang mau woi ya lor aku karo arek cerita jadi wingi wi hari Senin ki aku karo Nduk Lala lagi bar seko sekolahan Al Azhar sekolahan SMP Islam Al Azhar 38 Wonosari. Mungkin sedulur-sedulur sing wis nonton vlogku sebelumnya mungkin ya wis reti nengi kanggo sing urung nonton tak ceritani jadi wingi ki aku bar ngonten ceritanya aku dinaik kepercayaan dari juri to lur juri lomba acara kelas meeting kayak ono lomba nih apa sih masak memasak olah-olah kuwi kayak aku dipercaya kan dari juri jadi ini sekalian ngonten ngono kuwi kayak neng kono ki alhamdulillah aku seneng banget jadi sambutan bapak kepala sekolah sambutan guru-guru gitu aku disambut dengan hangat lho matur sembah nuwun SMP Islam Al Azhar 38 sudah menyambut saya dan adik saya Nduk Lala dengan hangat ya merasa tersanjung ini nih SMP Islam Al Azhar ngeten pun. Halo, Almira sakit nyanyi. Sakit nyanyi. Coba nyanyi. Balonku. Apa cicak-cicak? Eh? Balonku apa cicak-cicak? Nyanyi no. Kayak iki gandeng wis dadi genine. Iki langsung wae diindeli wajan, gitu goreng. Duh, lengan ini garin duh ya. Oh, tak anu. Era, jungko karet anu. Wes. Separuh biro ngonoin. Geki ngenteni umup geko lagi di goreng jenengan-jenengan ini neng omah docok goreng aking utawa apa lakon ini jenengan cengkarok ora lho misalnya do goreng utawa ora iso komen yang kolom komentar halo yang tau sih gogek oh gogek nek gini gogek itu wul garing
ya ora apa-apa, kabeh daerah nak duwe jeneng dhewe to lur. Desa Mawacara ngono kuwi. Lain ladang, lain belalang. Jadi aja kek maido. Kok ngono kok jenenge aking, nek aking iki kok ngene. Ora, tiap daerah kuwi duwe jeneng dhewe-dhewe. Ngono kuwi. Dadi nek ning kene iki nek gogek kuwi tiwol sing di PP kuwi jenenge gogek. Tiwol di PP. Nek kono kuwi sego. Sego sing ora entek di PP kuwi jenenge aking utawa sengkaro. Ya wis iki wis genah wis umum iki. Langsung wae. Langsung cengkar. Almira purun mboten? Eh? Ya mriki no rasa dadol jare ngejak ngevlog. Iki misale ponak aku Almira iki nek tak gaweke channel YouTube ya lur. Setuju napa mboten? Nek misal setuju engko komen ning kolom komentar nggih. Terima kasih ngono. Dadah. Penggorengan kedua. Langsung. Bang. Almira purun. Apa jenenge? Aking apa sengkaro? Aking, oke. Oke, sedulur-sedulur, iki akinge leng goreng mau mateng. Kayak geret kayak bumbu. Sering gawe bumbu sapa kok kowe? Sing gawe kayak tak kulek kabeh. Alhamdulillah iki nduk Lala wis wani omongan iki. Sak plot tak ajak ning Al Azhar wingi. Bawa uya. Apa ini? Bumbunya bawang uya. Apa-apa bumbunya bawang uya. Goreng tempe bumbunya bawang uya. Langsung aja di bumbu. Oke, ditaburkan. Baru ditaburkan dicongklok. Nyamleng. Iki gandeng. Nek goreng aking wis mateng, gek langsung gawe teh, ndekok teh. Tak ndekok teh lho. Kok hari ngenteni dadi kowe diling, tapi dilingi gawe ning anu wae. Ning ngarep. Woi iki lho. Ramban. Rambanane. Iya neng mikir kenikir karo godong telo iki siramban sapa mama iya neng ampok sampe ini piro saiki mbah wi 10.000 paling iso wong saiki ora 15 10 tekan 100 jare nek urung mundak neh ya wis gandeng iki wis wis do cemepak ge langsung wis digoreng mangar sanggo ayo yuk. Mungkin sedulur-sedulur kabeh jarang lho ya. Reti omahku ngarep. Tahanane kok ning iki ruang tangune. Waduh iki roti. Nek mira. Tahanane kok ning iki sofa iki sofa gedhe aku sik pas. Ora SD kan. Sekitar yo loro telu SD. Oh iki bener lho. Ya kau ini gitu no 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 ini foto biasa nih kaya nah biasanya kan emangan kaya tau tak kaya kota ini gini
Jadi kayu berjena. Almira, nah tak kira nih bubuk dereng. Ya? Ngapu sih? Bubuk dereng. Masih padin kok. Iki nih tak paringi. Aduh. Akengmu. Akeng. Iki masih dibumbuan nih. Iki nih mam pengen ini putih ini. Enak badan. Enak. Enak lah. Bu, iki wes cemek pak iki garing ngelingi lah aku. Teh bapak mang sak mriki. Rotor-rotor aku wae. Mama, mama ini mama. Oke lur. Iki sabate wis do ngumpul. Monggo sedulur-sedulur kabeh. Mbak turu wedanan. Bu ya lur. Wingi sekolah Al-Azhar awal lur ala. Iki digawani oleh-oleh. Apa ndo lengarane ngono kae? Souvenir. Lagi gue ya. Yee, sampeyan iki. Iki wadahe. Ndulane entuk, cuman ra isine padha to, Lur. Iki ana ing roti, nek wis tak pangan sak bathe. Rotine bakar dus. Heeh, ya entuk siji-siji mau. Itu buku SMP Islam Al-Azhar 38 Wonosari. Iki apa bahasa? Iki bukune surat apa ya ini? Tim kanal YouTube. Kepada tim kanal YouTube Tofaveno, ucapan terima kasih. Matur sembah nuwun. Mama, Islam Al-Azhar 38 Wonosari. Dekaro apa ini dok? Buku apa lagi? Brosur. Oh iya brosur. Oke. Dek. Ono tanggalan. Wah iki. Kalender. Kalender. Ini jenenge tanggalan lho kalender. Kalender 2022. Alhamdulillah ono kalender. Inggo isa di tekek cakak kono. Tadi bagi sih mbak Ie siji. Oh, ini aku beruntung deh. Oh, ini siji, loro 4, 5 5 5 ya aku tak naik mbakku, orang dikunjung semua ini mbak. Wong ya Laila, untuk Laila itu gini ya kan. Ya isinya kode. Ya, siapa ini lagi kaya ngomong? Ah, ini Muk, lengarannya ada? Ya Nuk. Eh. Kena gue tangan, itu. Kena gue tangan, itu tanya nanti. Apa, enggak, kader ngiling sih, jadi ini. Aduh, ini ya. Pagi tulisan ini. SMP Islam Al-Azhar, Nusari. Enggak ngiling ini. Kalau Mira ini gini, enggak pecah. Ada yang baik, Mira, kemana? Boarding school. Gila. Tidak kena izinkan. SMP Islam Al-Azhar. Matur sembah nuwun kagem SMP Islam Al-Azhar atas oleh-oleh. Nek ngombe ngono kan kelingan. Turno ki jujur lho, aku ki ngonten nge-vlog ning tempat formal. Iki lagi pertama kali ini kuwi. Ya, ya, aku ora sak jurunge urung tahu. Biasanya kan ya wonten yang ning omah. Nek misale metu ya ning plesir utawa ning tempat rumah makan bakso, soto ngono kuwi. Soto bakso.
Ini pengalaman pertamaku. Jadi nyuwun pangapunten misale dalam apa ya? Tata bahasaku ning vlog ning wonten yo kur padha ning omah. Soale ora kuna format. Nah, yo tak insyaallah sithik-sithik sinau bahasa Indonesia. Oh, mas HP ini, Bek. Kahan ini, Bu. Ada ini. Kelemahan. Lah kok kula tambah beras din. Wis dibetan ini. Wes memutus saring. Jadi sapi ini simbukku sing anyar wingi. Kene kira ngoreng to. Wingi ning sing komen kon betadin gak kita turuti mbok menawa bener. Garing gak bisa? Garing? Oh ya bener lor. Garing. Si Soka mas nerimo apa ya? Nerimo channel komen kon betadin. Cepet mari. Gimana tuh nuwun? Sarane pun dilakoni gak? Alhamdulillah gak bener. Pun garing. Pun garing. Ya aku mau lor sih tak cerita kayak bingi nek sing dorong nonton vlogku sebelumnya. Ya aku ingin bareng wonten ing SMP Islam Al Azhar 38 Wonosari ngono kuwi. Kuwi pengalaman pertamaku, bener-bener pengalaman pertama wonten ing tempat formal. Ngono kuwi. Ora gendeng pawon. Heeh. Ora terus. Pengalaman. Almi rampon. Halo, dadah sih. Kadang iki ana sing takon, Almira itu siapa? Almira kuwi anake Mbakku, Mbak Ria. Kayak Mbak Ria aku saat ini posisinya lenggai neng ngelari lor gue garwane melu garwane aku ini ponaan kayak dulala adikku. Jadi kadang ini ono yang mungkin subscriber nya nonton toh di penasaran ini sama mau sebut cakin lho gue kira maksudnya le nonton ini coro nonton sinetronnya jujuk cucuk neng episode ke 100 misalnya kan orang tapi orang orang dulu episode sing oh 40 muka orang nonton berarti ini yuk orang nonton sini turun kan ya orang sekok apa nih ramu deng mengkui mulai nontak baleni kadang kita baleni tak ngomong ke neng jenengan tak jelas ke usia tuh tak ngantuk. Wah, Mira ngantuk, Lur. Ya wis, dulur-dulur kabeh, mungkin cukup gemene sik anggonku ndutuke lehku kumpul bersama keluarga karo wedangan barang ini. Pasti tenake. Nduk, si Almira wis ngantuk iki nah. Dadi aku sak bate nyuwun pamit. Cukup semene sik di Diary of Tova Veno. Kapan-kapan dilanjutnya neng vlog-vlog saya selanjutnya. Akhir salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah.